Ing video iki awake dhewe bakal sinau ngenani aksara Jawa mligine babagan tetenger pada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan ing piwulangan basa Jawa. Ing video iki bakal ngrembug aksara Jawa mligine ngenani tetenger pada utawa tanda baca. Tetenger pada utawa tanda baca kang bakal disinaoni ana ing video iki ana 4, yaiku pada adeg-adeg, pada lingsa, pada lungsi, lan pada pangkat. Nah, saiki ayo dibedah siji mbaka siji. Tetenger pada sing sepisan yaiku pada adeg-adeg. Pada adeg-adeg iki digunakake nalika miwiti nulis ukara utawa paragraf nganggo aksara Jawa. Dene wujude kaya mangkene. Kanggo panganggone mengko bakal diterangake ing slide sakteruse. Sing angka 2 pada lingsa. Pada lingsa iki panganggone padha karo tanda koma. Wujude kaya mangkene. Sing nomor 3 yaiku pada lungsi utawa titik. Wujude kaya pada lingsa utawa koma nanging rangkep utawa dobel. Dene kang angka 4 yaiku pada pangkat utawa titik 2. Wujude meh padha karo titik 2 ing aksara Latin. Nah, saiki kanggo carane nggunakake tanda baca utawa tetenger pada iku mau, coba gatekno tuladha iki. Sing nomor 1, panganggone pada adeg-adeg, pada lingsa utawa koma, lan pada lungsi utawa titik. Tuladhane lala tuku gula, uyah, lan tahu. Nah, amarga ning kene wujude ukara, dadi kudu diwiwiti nggunakake pada adeg-adeg. Banjur nulis lala tuku gula. Nah, ing kene ana tanda koma ditulis nggunakake pada lingsa. Banjur nulis maneh uyah, koma ditulis maneh nganggo pada lingsa, lan tahu. Banjur dipungkasi titik ditulis pada lungsi. Dene tuladha sing angka 2, kanggo panulisan pada lingsa utawa koma iku ora perlu ditulis yen pungkasane tembung iku mau dipungkasi pangkon. Amarga pangkon iku uga bisa dadi koma ana ing satengahing ukara utawa paragraf. Tuladhane lala tuku nanas, kates, lan nangka. Nah, amarga ana ing kene ukara, mongko ning ngarepe ditulis pada adeg-adeg. Banjur ditulis lala tuku nanas. Nah, ana ing kene nulis nanas, pungkasane tembung iku ana sa dipangku. Mongko pangku iku uga bisa dadi koma. Dadi ora usah ditulis maneh wujude pada lingsa. Semono uga sakwise tembung kates ana ing kene kates sone dipangku, dadi iki uga dadi sesulihe pada lingsa. Ora perlu ditulis maneh wujude pada lingsa utawa koma. Banjur diterusne tembung sakteruse lan nangka, banjur dipungkasi titik utawa pada lungsi. Saiki ing tuladha angka 3, pada lingsa utawa koma iku bisa dadi titik yen ditulis sawise pangkon. Dadi yen pungkasane tembung iku mau dipangku, banjur awake dhewe pengen nulis titik, cukup ditambahake pada lungsi. Dudu pada lingsa sing dobel mau. Tuladhane Rara tuku salak. Amarga iki ukara, aja lali ngarepe diwenehi pada adeg-adeg. Banjur nulis Rara tuku salak. Nah, ana ing kene tembung sing pungkasan salak kone mati dadi dipangku.
Merga wis ana pangkon ana ing kene, yen awake dhewe arep nulis titik, cukup ditambahi pada lingsa utawa wujude koma ing aksara Jawa. Ora perlu wujude titik utawa pada lungsi. Tuladha sing angka 4, pada pangkat iku bisa dadi sesulihe titik 2. Tuladhane sing teka titik 2, Ruli, Lala, Rama, Rara. Panulise kaya mangkono. Dene tuladha sing angka 5, pada pangkat iku uga kanggo ngapit angka. Dadi yen nulis angka iku kudu diapit nggunakake pada pangkat supaya ora kliru karo aksara Jawa liyane. Tuladhane ing ukara umurku genep 17 taun ing wulan iki. Amarga iki ukara, dadi diwiwiti pada adeg-adeg. Banjur nulis umurku genep, ing kene pone mati dadi dipangku. Banjur nulis angka 17 ing aksara Jawa lan aja lali iki diapit pada pangkat. Banjur diterusake ing ukara sakteruse. Taun ing wulan iki titik. Perlu kok ngerteni yen sampeyan nulis angka 17 iku mau ora kok apit pada pangkat, mongko ning kene bakal diwaca aksara Jawa duduk diwaca angka Jawa. Dadi angka 17 iku mengko bakal diwaca go lan lo. Nanging amarga kok wenehi pada pangkat, dadi iki dingerteni yen angka Jawa. Nah, iku mau saora-orane carane nggunakake tetenger pada ana ing aksara Jawa. Supaya sampeyan kabeh luwih mangerteni ngenani tetenger pada, sampeyan kabeh bisa sinau saka latihan sing linke ana ing deskripsi video iki. Sakmono wae pasinaon kanggo video iki. Tak pungkasi insyaallah ketemu maneh ing video pasinaon sakteruse. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.